Mergo becik ana ing Madiun, becik ana ing Ngawi, ya. Malang keliling seluruh Jawa Timur dalam rangka pengembangan budaya. Mergo apa? Sing diarani perkembangan budaya utamane wayang kulit, kuwi pemerintah juga mempunyai peran yang sangat luar biasa dengan menggelar pagelaran wayang kulit kadidene bengi iki, ya. Jadi pemerintah kuwi mempunyai kewajiban untuk melestarikan budaya, tidak hanya gembar-gembor. Mari kita lestarikan budaya wayang kulit yang telah diakui oleh UNESCO, tidak hanya berbicara ning dinyatake dengan nanggap wayang. Lah iki sing iso menyikapi hanya provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah ora ana, Jawa Barat ora ana, Jakarta ya ora ana, pentas periodik yang keliling wayangan di setiap kota. Ini hanya yang dimiliki oleh Provinsi Jawa Timur. Mula tepuk tangan untuk Provinsi Jawa Timur yang hebat. Kaya ngono ya maaf. Iki lho sing perlu diacungi jempol. Kebanggaan bagi saya dilahirkan di Kota Lahar, Blitar, Jawa Timur, sing dipercaya dening Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Wayangane puluhan kali. Wis pirang-pirang kene wayangan. Ya, Provinsi Kebudayaan Pariwisata bola-bali wayangan. Alhamdulillah aku entuk jatah yo mek iki tok. Oh, ya. Lek ora ana dawuh saka kunjungane Bapak Muhammad Sarmuji SE, MSI saha panjenengane Cak Hadi utawa panjenengane Bapak Muhammad Hadi Setiawan, anggota Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur, tangih awake dhewe sosowan nang Pagu Kediri no. Ya, mergo panjenengane memilih dalang adalah awake dhewe duit Jolaras Indonesia atau disingkat LDII. BRI lah ya. Oh, ngono ya ya. Cak Hadi sing paling dawuh, dalange kudu kowe, lah disurung lawan panjenengane Sekjen Partai Golkar sing ana pusat Jakarta, panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI. Ya. Sing mau paling dawuh wayang harus dilestarikan. Ya, pejabat-pejabat sing duweni rasa kepedulian terhadap wayang kulit kaya ngene iki sing perlu disengkuyung lan perlu didukung luar biasa. Oh, ngono ya. Nyatane dhewe iki ning pusat Jakarta, DPP Golkar ya wayangan. Wayangan dalange Ki Cahyo Kuntadi. Sapa kuwi? Mbok dalang kok ngendi aku ya ora kenal iki. Kok karo adine, engko digilir. Kalau iki awake dhewe dipapanke ana ing Bulu Pasar Pagu Kediri, Cahyo Kuntadi ning pusat Jakarta, tahun ngarep digilir awake dhewe sing gedhe ning Jakarta, Cahyo Kuntadi sing rene kuwi jenenge Adil. Oh, ngono ya iya. Foto-foto nek tepung karo Pak Sarmuji. Nek ku tepung wis suwe kono. Ya. Saya karo Cak Hadi Setiawan nek ku kenal ya wis suwe mergo padha-padha lek ngabdi ana ngarsane pepundhenku ana ing Kepuh Kertosana, panjenengane Rama Widodo. Oh, panjenengane ya kepala ngrawuh saha Bunda Yayu. Nek sore panjenengane rawuh ana ing kene mengestoni anggone pagelaran wayang bengi iki sehingga iso tingkas udane ora medun penonton bludak sing padha parang rawuh ngebaki lapangan Bulu Pasar. Oh, ngono ya. Ya ngesoke dawuh yen ngono ya. Kula matur sembah nuwun kagem Gubernur Jawa Timur yang telah memberikan peluang dan memberikan kesempatan kepada seniman-seniman asli Jawa Timur ya untuk menggelar budaya dan melestarikan budaya wayang kulit utamane. Oh, ngono ya. Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk anggota DPR RI Dapil 6 dari Bapak Sekjen Partai Golkar, dari Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI kepada ngawuh wit sore ya nate nimbali awake dhewe ning Surabaya gemben. Ya uga datang kantun Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur Ibu Hajah Anik SPD MSI utawa yang mewakili, datang kantun Bapak Haji Kusni Mubarak SH MM MH ya Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur ya. Yang jelas panjenengane Bapak
Hadi Setiawan utawa Cak Hadi. Oh, ngono. Uga dari Ibu Aulia Hani Mustikasari utawa yang mewakili anggota dewan. Bapak Haji Rafiq SHMH saha menjadi Bapak Haji Deni Prasetyo SE datang kantun menjadi Bapak Dr. Andes Haji Edi Paripurna MSI. Oh, ngono ya. Datang kantun sing kagungan bawat panguwasa ana ing desa Mbuluk Pasar, Pak Kepala Desa utawa Pak Lurah kepala insyaallah iki kepala desa se-Kabupaten Kediri insyaallah padha rawuh bengi iki no. Oh, mbuktekne kerukunan lan manunggale para kepala desa diaturi Sugeng Lenggah Sugeng Emil Sani. Oh, ngono ya. Nggih saking dawuh uga datang kantun Forkopincam ya Pak Camat Pagu Pandan Ramil Pak Kapolsek serta jajarannya ya serta seluruh warga masyarakat di Mbuluk Pasar ya ngono ya yang ora keri yang apa iki uga dirawuhi saking Pepadi Kabupaten Kediri ngono ya nak ya para pemunden Pepadi saka Kediri ya kepareng rawuh. Nek ora kleru iki ana rawuhe panjenengane Bapak Siswantara minangka dadi ketua Pepadi Kediri. Heeh. Pak Gatot barang ya kepareng rawuh lan para kadang-kadang dalang ana ing Kabupaten Kediri yang kuyung pagelaran bengi iki dalam rangka pelestarian budaya ya saking Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Ya ngetake dawuh. Wis sing iso tak aturke no. Ya sing iso diaturke awake dhewe rasa kaken sing diaturke kawan para punden yang jelas ucapan terima kasih yang sebanyak-banyaknya dan sebesar-besarnya untuk Dinas Kebudayaan dan Pariwisata anggota DPRD becik ana ing Provinsi Jawa Timur, becik sing ana pusat, uga sing ana DPRD Kabupaten dan Kota Kediri. Yang sangat mendukung adicara sing kaya ngene, pelestarian budaya, hiburan rakyat, wayang kulit sebagai tontonan tuntunan ingkang kebak marang tatanan. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmat maula nikmat kasih. Mbuluk Pasar, Pagu Kediri. Amin. Amin. Ya rabbal alamin.
saliyane gelar budaya dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur bengi iki uga mengeti hari wayang dunia no. Ya. Hari wayang dunia sing diperingati Duk sasi November kepungkur. Oh, ngono ya. Uga tepat pada tanggal 9 Desember iki uga peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia. Oh, ngono ya. Wah, luar biasa ya, iki uga Desember kuwi ana Hari Gamelan sedunia, mergo gamelan ya diakoni karo UNESCO. Oh, ngono ya gamelan. Ya, aku arep gelar konser lho, konser gamelan di bulan Desember kuwi gamelane ora mung sak set, kepara gamelan rong set. Oh, rong set. Gamelan rong set dadi enek konser kerawitan, konser tabuhan karya-karya Dwi Jolaras Indonesia. Oh, ngono. Ana bulan Desember sida to kuwi. Anggere nek sing lagati sida. Oh, kira-kira meni gayeng, Nduk. Ya, Mak. Oh, konser gamelan rong perangkat, yogane rong perangkat, sindene rong perangkatan. Ya. Oh, konser gamelan nganti jam 9:30, duit 7:30 kae dibacotke wayangan. Wah, kira-kira ruame. Lah pertanyaane sing lagati sapa? Oh, aku jane wis ngerti duwe nggon sing bawira, Nduk. Duwe nggon sing bawira. Enek nggon sing juwembar sing ombo, rasa dadak nototera panggung ngendi? Kepuh Kertasana, daleme Rama Widodo. Wih, diler rong gamelan, rong set kira-kira apik ning kono. Oh, ngono ya. Peringatan Hari Gamelan Sedunia. Ngen petong karo Pak Sarmuji, gen petong karo njane Cahadi. Bulan Desember iki kok dienekne kaya ngono-ngono iki mesti gayeng kena. Oh, ngono. Iya. Ben dipenggalih ya wong ya. Sing diperingati ora mung wayang tok uga gamelane ya diakui karo dunia lumantar UNESCO. Oh, ngono ya. Iya. Ayo ngaturke panglipur. Ya, ngaturke panglipur, Dawuhe panjenengane Bapak Haji Sarmuji. Ya. Padha lakone karo sing digelar ana ing Jakarta mung sanggite sing beda. Oh, ngono ya. Semar bangun kayangan, bangun jiwa. Sing dibangun ora mung secara fisik gedung sing agung, gedung sing magro-magro ning sing perlu dibangun kuwi jiwane, bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Dibangun laire luwih dhisik. Oh ya nak, ya dibangun batine luwih dhisik, lagek laire. Ya. Dan muga-muga kasembatan. Ya. Yo Mas Andi TB. CS. Ya, jaturi tindak panggung. Oh ngono ya. Iya. Apa serampat biasane? Oh ngono ya. Ya, arang-arang lho awake dhewe pentas ana pagu. Arang-arang lho. Nek dhisik kuwi pagu kene iki jajane bapak awake dhewe Ki Haji Sukron Suwanda. Oh ngono Oh iya, nek ora ana dawuh saka Pak Sarmuji Cahadi saka Provinsi Jawa Timur awake dhewe lagi orang sowan ana lalat dan pagu. Biasane ana pelaman. Ya ana papar, ya ana ing kayen kidul, kayen lor. Lah ya iki sowan pagu. Oh ngono Ngrang nung enggak dong. Yuk.